Lah ya misalnya kayak ono nganten ancar kan wani ngandani sing sabar mbek bojo kan pertama dikandani janggal. Kan pasti ku mesra-mesra nih kan. Tapi sing wis nglakoni ngene kan iku litakiki ngono lho. Belum terjadi tapi pasti. Pasti. Lah akhirat koyo ngene iki. Koyo cerite bojo iku mesti terjadi. Ngono lho maksud. Lho kula nate iki kisahnya ta ono nganten ancar wis ribet di balamu balam. Kak nganten iku ngono iku lagi seneng-seneng ya kak nganti pirang dino semuanya rakyat yang harus kawak-kawak langsung ilang nganti pirang gaya nyata tenan bertolong ulan patang ulan bener jenengan bah ngomong aku cerita ini semuanya yang tua ini seneng waduhai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan kembali lagi bersama saya Mas Nisbah tentunya di channel Santri Ngopi. Pada kesempatan kali ini saya menayangkan sebuah video yaitu kajian ilmiah Gus Baha. Dan di sini saya memberi judul yaitu berbedanya pengantin baru dan pengantin lama. Nah untuk teman-temanku dimanapun kalian berada, yuk mari kita tonton dari awal hingga selesai. Jangan sampai di skip ya, agar tidak gagal faham dan tetap fokus untuk menyimaknya agar kita mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Jajal ke misalnya mau tukeran kados kula. Pomane kados sing sak dhuwure kula. Jajal pangeran nganti ngendikan ini gak nangis. Nah, kula nanti ditanya Pak Kures, ayat apa yang Anda sering nangis? Kula di antara ya dari sekian tuh nahnu khalaqnakum falawlatu. Jajal pangeran nganti ngendikan ngono. Iya padha karo ngene, Mas. Wong tuwa kok aku mbek anak. Aku iki bapakmu le. Wong liya mbok hormati aku bapakmu. Ora. Pangeran nganti ngendikan sing pangeran iku aku, sing mbok bekas kok liyane aku. Sing mbok nggo niku bumiku, sing mbok bekas kok liyane aku. Ya nangis pangeran wis gitu. Nah, khalaqnakum falawlatu saddiku. Aku ora rasane maca koyo aku, semaan. Dur-duran, aku pendopo, aku malah istana. Malah dur-duran Pak Kepayon iki. Ya misale ke aku dadi malaikat Jibril langsung ora. Jibril ade godo paling koordinasi ya, Mbak. Israel gua mungkar nakir. Lah sampai pangeran rangno itu ibarat makanya nak cara wong alim-alim. Quran itu ndak pernah meninggalkan adatun nas. Piye-piye Quran turun itu disesuaikan mbek adatun nas. Kena sudah dibojo kaku ati. Aku iku bojo kok mbok bandingno wong liya. Padahal aku wong tuamu, wong liya mbok hormati kok aku. Oh. Terus kiai kaku ati, aku elek-elek ngene kiaimu. Lah ternyata Allah saking cara Jawa lho to. Nganti kakuat. Nah nu khalaqnaku. Jung sing gawe kuwi aku. Kok malah mikir liyane. Kesejahteraan terserah presiden, menteri, kesejahteraan terserah ini. Sing di dunia ku aku ya terserah aku sik to. Liyane ku kok sik bakal. Lho ki maca Quran saling ngono ora ngarai ayat berikut. Mulane Said Ali Zainal Abidin maca Quran rata khatam. Kuwi ora ketau khatam tapi ora agar maca husya alih agar maca kesemper. Agar maca husya. Cara kula iku sing normal. Iki ora sing gawe jam 4 khatam. Jam 11. Oh, kuwi kok. Hasut yo, hasut. Wah, parah hasut. Tapi balamu iso lho, maksudnya. Iya, iya. Beti iso, maksudnya. Iso, ini video ya. Engko ada aku. Mas, aku lebih balik. Ya mau wis bar khatam. Ono. Oh, fikir-fikir aku. Nek nang mangkel mbek aku perkarane laris dene kok suka. Ku yo beto, temanku mbek pangeran nom. Laris dene suka aku tak kok ilek ana apa, Mas? Kowe wak setor mbek makhluk aku mah lah apa? Duit cilik. Ya dadi pangeran nganti nerangno dadi piyambak Pak. Nah lu kholakna aku. Mulane ra ono wong pinter kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Mas nak nerangno pangeran sik gampang. Ngene lho jong tak terangno. Kulo apal hadis iki. Kalau kamu peduli sama selain Allah, iku padha karo
wong kama saliro julin kalau siapa hati tentang Musnad Ahmad kama saliro julin istaro abdan min kholisi malih. Ini cerita kuno, misalnya gini, kamu punya pembantu, misalnya cerita modern pembantu, kamu punya pembantu, kamu biayai 1 miliar untuk dagang, kamu pakai mobil untuk barang badi dikasihkan yang lain. Ya dulu ya gitu mas, budak mulai di sini modern, di modali kon kerja kon dagang, terus barang ono badi ini dikekno wong liya. Dawuh Nabi ayyukum sarrohu ayyak fa'ayukum sarrohu ayakuna abduhu kadhal. Kowe di budak ngono seneng tau. Mboten Nabi kula bengkolang ngono budak kurang ajar sing biayai kula iku budak kula. Bareng ya tunggal misale ngene iki di petani Mas. Sawah wekmu, bibit wekmu, bareng panen dikakno wong. Iya. Kowe ora dibakas blas. Nah, terus kanjeng Nabi len terangno, Allah iku pangeran nem sayyidukum ya tuan. Donya iku wae Allah. Lho pas api-api kowe ibadah tunduk mbok kene liyane. Allah. Sine ketundukan pertama ya pada Allah. Saiki kiai-kiai jok era mubalig. Nerangno niku pelo. Mesti pelo wis delok wajah kiai ibadah. Nyodako kiai. Tapi ma ila Allah wis do pelo. Padahal terjete kiai wah tak terangno. Mestine iku. Mestine iku walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulub. Jadi target kiai itu orang nyaman lagi dengan Islam, orang nyaman lagi dengan Allah. Jadi seneng Allah sudah di zina, jadi pepaya sehat. Orang seneng kue, seneng Allah. Ya aku kiai tenan waras, lha iku sing jenis la khaufun alaihim wa lahum. Nah, jadi penak urip. Lha aku bayang mau teng kuburan iki ora repot. Ketemu mu karena akhir suwar. Oh tak ulang ngaji tenan maksudnya. Maksudnya ngaji kula mboten ngono, ngaji kuwi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Iku ora protak ngene iki ora protak. Yus kudu yakin aku yakin dhewe pangeran kok. Kabeh malaikat itu ngadepi wong iman itu tatana zalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzan. Yo dikongkon wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'a. Jadi itu kodek harus diomongin ini. Entah ini ya, suarga harus dilakukan. Masalah ini orang akhirat, ini jek barza. Tapi itu tetap suarga, oh ini daftari. Ini calon kamarem, ini calon babonem. Terang loh kafe, panggil temen. Ya ada diling-ling ya. Sak top-topi orang wiridan ini bina huwa bina Allah. Tapi nak hukumnya Allah. Allah tarjete nganti ngendikan dalika amruwah sing anzalahu ilaikum. Jadi dari awal Allah itu tidak ridho kalau itu masalah privat, ini masalah publik kudu nganti anzalahu ilaikum. Kan kalau sering kodok bujuk lo, aku uzlah lah, tetap nak mulang ya. Tapi nak pas uzlah jadi ganggu, tapi nak mulang tetap mulang karena target hukum itu anzalahu ada ilaikum sampai umat. Tapi terus kiai gue suan-suan lalu irstu tekel ngurus. Kowe nak jaluk restu golek kiai sing seneng di jaluk restu. Karuan ra seneng kok sowane. Malah yuris lu godok. Enggak jelas ya dari tarjeta wa apa zalika amru wahi anzalahu. Mulane kitab takrim ini mesti barokah karena hukum iddah hukum tolab diterangno. Dan itu tarjetnya Allah memang itu dimengerti. Jadi zalika amru wah sing anzalahu ilaikum. Sama ayat takillah. Paman di sapa nemu ya takil di sapa man Allah yang wayu kafir mongko ngelebur sapa Allah anu sakiman saya ati. Lah Allah ya maklumi raimu sing elek-elek dosa mu akeh ya maklumi. Wis sajong anut hukumku soal elekmu kok tak sepuro aku ya ora elekmu akeh banget ro ya ora timoro banget. Tapi nak kowe seneng nerangno hukumku tak kei fasilitas yu kafir anhu sayiati wa yu'dhim lahu. Iki ketok melane hadis-hadis tentang wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh hatta al khitan fil bahr wa hatta namlah fi juhriha. Iku cara kula normal mergo ketika Allah nerangno dzalika amru wa anzalahu ilaikum kan berarti gamane wong alim sing nerangno hukume Allah iku Allah ngekeki fasilitas umpama wong alim iku kok salah akeh iku ijek entuk fasilitas yu kafir anhu sayiati lan entuk fasilitas wa yu'dhim lahu ajr. Lu jogeman wani wong alim kualat wani wong balak ya kualat ora nemen nemen wong alim pokoke ya rada wong alim mesti ya jelas ya. Jadi ketika Allah ngekei fasilitas yukafir an sayiat iku sak usen nerangno hukum-hukume
Allah, termasuk hukume iddah, hukume tolak, hukume wong monopos iddah piye, sing ora monopos piye, sing ket piye, sing meteng iddah. Iku kan jelas wong alim, sing terangno ngono niku wong alim. Lah Allah kepengin iku dingertekke, dingertikan apa? Dingertikan. Mulane istilah zalika amruwahi anzalahu ilaikum. Lah sapa nek ora wong alim sing nerangno ilaikum. Kum iku. Lah wis penak to? Aku bagian rangno ke bagian kum iku. Lah kum malah saiki senengane pikirane tam. Nilai iki. Kenapa milih ini? Tamnya berapa? Makom iku kum ora tam ya. Malah makome dadi tam kabeh. Uteke. Sesuk kan iki kum ae. Ya ya di Jawa pelak. Wes agak bobo ke di versi nak presiden ini lebih baik ini, tapi tetap Allah kabeh iku biadillah. Tak Allah ngutus husnudzon, suudzon iku ora ajarane. Apa? Ngono kok angel temen ra. Kucak. Zalika amruwah anzalahu ilaikum. Lah iku bariku untuk fasilitas wa mayattaqillah. Yukafir azu sayyati wa yu'zim lak. Kena ngalim tenan, salamu di sepura pengeran, gajaramu sidik lah paribasane, dilipat ganda. Lani dawe nabi, wong nak ngelakoni hasanah, iku dilipat gandakan 10 sampai 700. Karena nabi ngendikan, ketika orang alim itu baik, itu yu'zim lahu ajro. Bukan sekedar dibalas, tapi yu'zim. Lipatannya dibesarkan. Allah yang besarkan, iso bayang. Allah yang maha besar, melipatkan. Wa yu'zim lahu. Jadi orang kok ganjaran 10, jadi 10 apa? Yu'zim. Apa di? Dilipatkan, dibesarkan. Nah, istilah Nabi ilasab imi ati dipin ilaat afin kasira. Mulane iki ngapa lo hadis tuh? Ben koyo aku. Mulane kula roh tenan nak Nabi ku pancen tukang nerangno Quran. Wis pancen ora keliru blas. Hadis soal lho syarat ora sing mauduk-mauduk koyo kowe ngono. Motor pancen kualitasnya mesti plek Quran mek hadis. Asal kowe pinter lho ya, maksud iki cerita wong pinter. Mesti kepenak lho. Lha iya kan wayu dim lahu ajro kan mirip hadis kowe nak nglakoni ape iku kan ila asrin pertama bar asrin ila sabi mi atid fin sa ila atafin kasira iku merko wayu adim lahu ajro kanggo wong alim sing nerangno hukume Allah. Enak to ayo buang kuwi ono sing nerangno enak ngaji. Pokoknya ngaji jalalan aja ini gini, ini sawah lebih gampang. Mereka sekali kok neng omah mau piye? Askinu huna nempat no sirokabe huna ing nisa ilmu talakot mengkai susakan bensiang sirane manggon sirokabe ebak domasa gini ku misalnya sebagian panggonan sirokabe ya dipegat ya normalnya orang saumah miwustikum sangking kemampuan sirokabe lagi ini Jawa ya orang kena karena dari awal kok askinu huna malah kue sing manggon omahnya bujumu Esaatikum tegese kejembaran sira kabeh adubayan obadalun mimma qabla. Bi adadil jari kelan balene huruf sing ngejero wa takdiri mudhof nang kana ai amkinata saatikum panggonan sing sak mampumu. Lama ora kok perkara dunaha kang sak ngisore saat iki. Kowe nek nganggokno bojomu ya omah sing layak, umpama mbok nggon iku ya pantes. Aja pepes mbok pegat buta kok gubuk riyot pinggir jembatan. Ya ngono iku ora ngregani wong. Ngijine lama dunaha. Wala tu daruhuna lan aja madarati sira kabeh huna ini sak itu daiku sebab ngrupakno sira kabeh alihna ing atase nisa ail masakina tegese kira oleh ngrupakno ning tempate payah tajna muka butuh sapa nisa ilal kurus maring metu abi nafaqati butuh nafaqo payah tajna muka nebus sapa nisa mentu mesti sira kabeh iki ya adat Arab nang Jawa ora kebayang ning Arab ono adat ngene iki maksud wong wedok sugih ku nak njuk pegat rambok pegat-pegat ya mbok baro nganti dekne inisiatif khulu lan nak khulu ada dekne sing bayar engke ora kebayang padha kirene kok sing arep-arep khulu e piye paham ya iki ada taraf sing wedok iku sugih la kowe mau megat rugi tapi mbok kecewakno terus bendone inisiatif khulu lan nak khulu ora kuwentuk dhuwit la iku jenenge fayaf tadina ingku nah ning Jawa ora ono lho padha kirene ya kirene ketemu kirene khulu piye Faif tadi namu kau ngelakoni fidak, mesti fidak tu mungkin apa? Kulo atau fimaf tadat bi, atau sini kenapa fimaf tadat bi? Akhirnya mas kita kredit 1 juta, tapi aku pegat. Oke, terus lagi. Sak rokokan ya oke, pemain 1 juta.
Nek Jawa ora ana lek ngene iki ora. Padha kerene Mas piye oleh gertak piye? Ora wani kan padha kerene kan iso gertak-gertak. Ya dadi iku apa jenenge ditadziyik, paham Mas? Apa ditadziyik? Cak wedoke dirupekno sampai akhirnya bayar tadina mingkum. Akhirnya dekne di inisiatif nglakoni napa bayar bidak khuluk nggih. Wa ing kunna lamun ana sapa nisa ulati hamdan wa wedok-wedok sing meteng fa antiku mongko nglakoni infak sira kabeh lih nang atas nisa hatta yadona. Dino nglahirna sapa nisa hamlahunna nek nglahirna raimu. Ya sing metengi kuwe masih wis pegatan iku kudu mbok biayai. Mergo ning wetenge ana raimu. Ya. Ra. Ya ana raimu tingkat ana ndasmu barang. Mongko lamun bocah kok disudon. Maksudnya wis mbok pegat lah, tapi kan ana raimu ning gore kandungane iku. Paham ya? Lah iya, mulane kudu di biayai. Lah kena opo ya perkono? Raimu ning kono. Pain ardo namung kalamun nyusoni sapa nisa laku manfaat ke sira kabeh auladakum tegese nyusoni ing ala sira kabeh minudas sak iki. Maksudnya lepar coy, khawatirnya ngemi kue. Maksudnya kue oleh sudon kok nganti kue. Ardo ala tuh maksudnya gini, nyusoni anakmu tapi redaksi ini Ardo ala laku wadi utak kamu ngeres. Oh, masuk ini ura-ura boros ya bapak. Khawatir, maksudnya kue khawatir kowe iku utek salah tompo. Maksudnya nyusoni anakmu demi kowe piye kowe anakmu. Tapi sing disoni bayi lho, bayi. Wah, aku yakin sebenarnya ning akhirat wong suci nek ketemu tetap protes. Mau jenengan iku aja suudon nganti ngono. Teng Jawa kula tunggoni ora ngara segoblok niku. Paling langsung dijawab, iku rak kowe hak lha iku. Balik santrimu iku. Aku sering lho sinau mbek wong alim kula niku menangi Mbah Mun ngutus sinau, yo menangi mbek Pak Kures wong alim. Nak ana wae tafsir ngene iki, ana-ana wae. Mesti ana-ana wae yo do tersinggung disuudoni nganti ngono. Kan madin fa'in ardun ardona laku. Ya dadi ardok nalaku ora kok nyusoni bapake iku ora. Nyusoni anak, sing anak iku raimu iku lho gam. Ya tak baleni, sakjane kan wis pegatan, tapi piye-piye kan ngandung anakmu. Lah iku dibiayai, sing disusoni yo anakmu. Ardokna laku. Lah iku tafsirane auladakum min hunna. Ora laku ki langsung nyusu. Ya Allah, Mbah suudon nanti. Yakin sebenarnya akhirat tetap protes, Pak. Mbah suudon ya dikira-kira wae. Kira tau toh lucune jalanan gak tau roh. Ntar mati sinau pancen ora roh. Nak kula ya roh. Ngono-ngono ae maksudku. Kita tahu roh lucu nih jalan, rata tahu kan? Okay. Kan rata tahu sinau kayak aku. Lah iya. Orang bapak jadi musuh. Dia jadi pekan musuh. Iya, panen tua yang kalah. Keras, keras. Oh, dipegatnya jadi musuh. Nyusoni anakmu nih. Balik nih, balik nih. Nyusoni anakmu. Ini bekasnya. Tapi Pak Suti nemen sampai diterang lebih auladaku min hunna. Ora kuwe sing nyusu iku ora. Anakku. Oh, nek Mam Suti. Kalau nanti mas, ngipi ketemu Mang Suyu itu jangan tak kaget. Aku cek eling wajah, malah ini sebenarnya ketemu kita tak takut. Ini kisim di sudut ini sop.
mesti mesti jawab orang kue ha itu lo seneng ngarep ngarep seneng ngarep ngarep dulu fa'in ardo'na mengkolamun nyusoni soboni sak lakum kedue anak-anak sirokabe deng ya utawa nyusoni anak sirokabe sing ya demi kuwe bibi ku anakmu awal adakum teksi anak-anak sirokabe minuna ngasih nisa fa'atuna mengkongi sirokabe dan nisa ujurona ngopai alat itu ngatas masih harus bawa pegat bibi yang disoni ku anakmu ya kudu dibia ya mau nama lagu bantu, ya anak dia juga, wah medit di dalil. Waktu mirulan gawe rembukan sirokabe bina kumantaran di sirokabe bina guna bimakrupin ke anakabe masih harus pegatan, nak urusan ya sing anakabe, dijamilan ke abe jahatil awlat yang anak ditawafuk lancocokan ala asirin maklum misalnya pantesnya biye, opa sing pantes alal irga ngatasi nyuso wa inta asartum lamun kangilan sira kabeh tado yakum dise kangilan sira kabeh filir do endam disoni pamtana among komo sapa ala binal ujira bapak ya welek wong ngopai wal umulan mo sapa mboke min fi'li saking lakoni irdo fasatur di umoko bakal nyusokno lahu demi bapak ya coba bapake sapa ukhra wong wedok sing liya lalang nyusoni anake lho ya ora malah ana wedok liya sing nyusoni bapak aduh aduh sele ya nerang norai rai gini bu, bang, mulane kulon nak ramulang masuk peti ngomong gak pak, mulane kulon gak jenis ke pensiun tapi, ya ya mulane mubalek ku ngaji sih yo, jadi uang. Ya sepakat ya wajib ngaji wong alim yo. Bahaya tenan yakin yo. So. Bahaya engko terus diartekno nyusoni so. Ya wis pokoke nak fatwa sing umum-umum ya, ora raimu ibadah, pokoke aja bakat sing aja ngene-ngene. Prei yo, prei. Prei sing umbare ngaji sih. Ngaji sih. Ya aja nerangno sing jlimet-jlimet ya. Pokoke serah raimu ibadah. Engko nang fasatur diulahu lil absopo ukro. Maksudku yo menil apa? Eh maksudku iku ana wong liya nyusuhane anakmu tapi demi kowe. Ora kowe sing. Iki wong liya. Iki nek apa le? Ya Allah. Ya Allah, mulan kula paling bahagia anak ngaji. Kula paling seneng ngaji. Tapi wiridan iki kemanten, aku ndonga pisan, mbek kowe ndonga ping setahun iki jek mandi aku pisan. Ya ora krana sombong, kula niku jarang. Kula abang ngoten niku sedusi mbok. Mbok niku tau ndonga pisan mandi terus gak tau ndonga. Aku isin, kok tau jalu langsung di sembah. Anak kowe ndonga terus ora apa-apa. Ora mandi wae no. Aku nak dungo sanut kangkang iso amin wal amin. Tapi kan di urusan dhewek pangeran. Melok umum loro aja. Golek rezeki untuk Batam. Dosa negara Batam. Sampai nang Malaysia. Walat tukrahu lan ora kena jin mukrono sapa al ummu sapa ibu ala irdo ing ngatasi nyusoni walat sing ora cocok bapak. Jadi infik supaya ngelakoni infak alam mutolakoti yang atas yang wedok sing dipegat wal murid'at dan wedok sing nyusoni anak ya wong wedok sing nyusoni sopoh di saat ini sing dini kejembaran min saat ini saking kejembarannya itu saya disesuaikan no. Wamanti sabar wong kudiro din paringi jom diparingi ruwek rupet rupek edu iko tiksit paringi rupek alio boris kuris gini man falyun fik mongkau tetap ngelakoni infak sopoh man mima atahuwa jadi pangeran noleransi medit ya pangeran gak noleransi medit semua itu sesuai kemampuan ketika ono uang melarat wamang kudiro ahli risku Allah ora terus ngendikan ra usah nafaka wa tetep falyun fik mima atahuwa itu nunjukna nak pangeran gak noleransi uang medit apapun keadaan kita harus ada yang dirasakan orang lain di sini apa alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra.
Mulane aja kepekien mari ki medhit. Aku dhewe ora mampu. Ndek kebutuhan de medhit de dalil. Apa medhit? Aturane Quran ra ngono. Tetep yuntiku nafis sarra wa mangku dira alai risku ya tetep fal yuntik mimma atau ora kok terus gugur mboten tetep harus yang melakukan apa? Infak. Fal yuntik mongko nglakoni fasa man mimma atau wa ala qadri ngatasé kemampuane ikilah man kudira alai risku. Layu kali pura merdi-merdi sopo nafsan ilama kecuali berkorak atakang paring sopo Allah ha'i nafsan. Dan rana ceritanya wong radwe belas itu ya rana ceritanya tetap ada kemampuan. Saj alu bakal gawe sopo Allah baca usirin sausir kangen lanem Allah gaya yusron ing kegampangan. Waka jalan teman-teman gaya sopo Allah ing man man sing kudiro atau man sing tau kudiro dibutuh kelawan pepat piro-piro kebukaan. Waga ayi min koratan dan pirang-pirang siswa ya teka ayin kaful dari kaf huruf jer. Dakhulat kang sebuah kaf huruf jer ala ayin ngatasi ayin gimana kam. Pirang-pirang desa ewa kasiri menal kuro atat kang duroka opo korya. Asot sebesi maksiati opo kuro. Yakni ahluwa tuksi ahlu kuro. Ini maksud itu curiga. Desa kok maksiat. Yang maksiat ya pendu. Kene lah yorang nanti di pikiran ngono lembab. An ambriya sangin perintai pengerane korya. Warusulihi lan utusan-utusane ikilah robbiya. Faha sabnaha mongkongi sabungsun ha ing korya atau ahlal korya. Bil akhirat ilma akhirat. Wa ilam tajik senajan to urung teko apa ikilah akhirat. Mergo ditahqiqi wuku'iha krana nyatane wuku'e akhirat. Nah iki kan tak rusak terus tak hisap. Lho jaring akhirat jenengan hisap. Maksudnya gimana? Mergo ditahqiqi wuku'iha karena akhirat itu mesti nyata, boleh didasikan fi ilma di padahal belum terjadi. Oh kayak wong lagi rabi lho Mas dadi kandhani. Sing sabar nak bojomu judes. Kan mergo stakik. Mesra mung pirang wulan paling. Nganten anyar pirang wulan saiki jok era modern pirang wulan mesrane jok era modern suwi di mesrane ing kanten dhisik saiki tapi ora roh karepe ora ana bulan madu ora roh karepe mesra apa ora roh karepe yo suwi tapi ora roh karepe nek nah, saiki kan buah ya ana bulan madu ana macam-macam gak suwene suwene suwi dhisik tapi ora roh karepe yo terus tukarane saiki mulai rapati mulai melipatmu ini. Woi mulai ngomak ngamuk. Tunggu lah, cepet pun. Sepasar. Padahal ini casa iki, berarti jadi trauma dulu. Pertama kesandung kan menyati hati. Saya sih beri patem. Saya ku pirang ulanu. Sepasar. Pasar bro, tolong keluar 6 dino selama orang Jawa, orang Jawa selapan gak umumnya pirang dino nih wah nak duduk terus kelangenan manja ini yang duduk, jadi kelangenan bro. Lah ya misalnya kayak ono nganten ajar kan wani ngandani sing sabar mbek bojo kan pertama dikandani janggal kan pasti ku mesra-mesraan ya kan tapi sing wis nglakoni ngene kan iku litah kiki wae belum terjadi tapi pasti lah akhirat koyo ngene iki koyo cerite bojo iku mesti ngono lho maksud lho kula nate iki kisah nyata ono nganten ajar bojo ribut di balamu balam Pak nganten iku ngono iku lagi seneng-senenge Kak nganti pirang dino sewenenge ra. Sing wis kawak-kawak langsung ilang. Nganti pirang. Gaya nyata tenan bar tolong wulan patang wulan. Bener jenengan, Mbah. Ngono iku diceritani sewenenge sing tuwa iki seneng. Padha wae. Lah iku kan kita ngomong belum terjadi tapi nah litah gitu. Ya mosok sak selapan cok cepet temen. Ah, rano, sewu itu menurut tahun gua apa? Khayal ni gua, rano. Iku semula kesandung muni meripatem ya. Nak sing muni hati-hati ku, cek. Eh? Orang sing amati elek, mak. Pokoknya agar duit sumbangan teh. Berarti ngukurin apa tu ya? Agar buahannya iki jek, iku jek tertib. Tapi nek buahane entek. Mulai. Mulai. Bener di, berdasar waktu apa penghasilan?
maksudnya ini kan ilmu kudu didiskusikan. Gak usah izin. Anggap aja apa? Kayak debat calon presiden apa? Ya ini kan ilmu, isu sosial harus di diomong no ae ben. Penghasilan aja digandeng terus. Nak aja. Nak penghasilan aja. Mangan nemu nang cowok. Aku dhewe. Allah karim. Serem. Lah iku oleh, maksudnya barang mustakbal diomong nang no, redaksi mandi. Fahasabnaha khisab itu kan terjadinya di akhirat. Dan diredaksikan Allah pakai fi'il mandi. Itu ndak apa-apa mergo li tahqiqi. Ngono nerangno kowe gak dipadakno. Ngono yo nerangno babon bareng terus. Tamsile koyo ngene iku tamsile iku. Hisaban kelan hisab sajian kang banget. Wa adabna lan lha iki padha. Adaban nukro kan terjadinya nanti, tapi diredaksikan pakai fi'il mandi. Lan nyiksa ingsun ing Korea adaban kelan siksa nukron kang banget berarti bisukunil kaf nukron wa dhamiha nukuron. Fadian tegese banget angele utawa banget repote wae utawi adab sing nukron utawa adabun sing nukron iku ada benar siksa neraka. Padha kat mung ngicipi sapa Korea ahli Korea wabala ndak akibat urusane Korea akibat tegese ngrasakno ing siksane Allah bahkan ana ono apa akibat abria akibat urusane hadil Korea iku khusran iku tuno. Khusran tegese tuno wa halakan antisa. Ada nyediakno sapa wae lahum maring kabeh ada bening sesuk hati tenang banget takdirul waid utawi bolan-balin ancaman taukidun ngekeki taukid ngekeki penguat fataku mongko wedi sira kabeh wae ngawa ya ulil albab he wong sing jeni akal ashabul ulul kena di akal ya normale wedi wong sing di donya iku Allah kok kowe malah wedi pejabat wedi makhluk wedi wedi ya mbek pangeran iku sing duwe donya fataku wae ya ulil nak kowe di akal wedine mbek Allah ora makhluk. Di negara pati di akal nih monggo. Lo kan dua fataqwa ya ulil albab. Nak kue dua albab, wedi ya mbak. Tapi nak rapati o dua ya monggo. Termasuk wedi bojo berarti rapati ulil albab. Tapi nak wedi bojo mergo perintah Allah ngapi iyo. Lumayan, lumayan. Berdasar keamanan. Masa ada orang lanang nganti nyapu gedung anak. Nak ana video ini, tak tuku nih video. Wah enak muni pas ngono video mah. Aku gelem nuku video ini. Pokoknya yang di video itu dol nih aku, tak tuku tak. Natural. Sesuaian. Ojo gawean loh. Oh ketoro ya, gawean lebih asli ketoro, tetap ketoro. Tuku mas ya. Aku tuku 1 juta, gimana terus? Ya 1 juta. Sopo sih? Sing original lho. Sarate sarongan tok ra klambenan nggih. Gedang ana. Bari ku njupuk penteran, Mas. Wah, apik ngono lho. Isa-isa. Isa-isa angel ning jero. Tambah. Apa? Pani piro nak ambek isa-isa? Bali juta. Nak ambek isa-isa 2 juta. Dia sarongan, gak kelambenan, nyapu, gendong anak. Nak jari kayak Mansur, nak ambek isa-isa 2 juta nih. 2 juta kau wong telu 6, kira wani kira? Kalih walu, nek. Kira wani kira, wani kira? 1 juta berarti kira? Songo, songo wis. Usahe. Wis cukup gue ngeramai gini. Cukup dibang bok rewangi mimpin wong nganti rok jedoh. Ngumpuki koper. Ngejongi koper. Aku nyapu. Aku nyapu. Halal. Halal. Numpuki koper mulai Jeddah sampai Madinah. Pulang pergi. Ono koper ilang sing damuk iku ya. Ada sakit, Mas. Ya iku wae kowe praktek nopo. Sarongan tok gedong. Blecet lho. Blecet ya blecet. Nak ambek pas ngono cek domel-mel bojomu, aku wani 5 juta. Maksudnya posisi ngono. Cek bojone pas apa ngamuk. Iku larang meneh iku. 5 juta iku. Lho nek iya ya aku kas lho nek ora ora transferan, duit manual. Wah, luwe gaya manual lho. Manual lagi Mansur. Wah, apik menoh yo. Gua gawe ngene terus.
Tidak ada, pas sampe diamuk ya. Ya Allah, bisa aku cerita orang diamuk ibu juga jadi wali. Nak saya juga jadi setruk. Cerita-cerita kitab bisa mas, nak diamuk ibu juga kan jadi wali. Saya kira orang ya. Esok enak wedi Allah jenenge ulil. Amin. Nek ra wedi Allah berarti rapati ulil. Alladzina amanu tegese wong sing iman. Nak tun dadi naat ilmu nada obayan untuk dadi atof bayan lahu lil munah. Dadi ya ulil albab. Ulil albab iso apa alladzina aman. Kat anzala teman-teman nurono sapa wa alaikum mari sira kabeh zikron ing pengingat rupane huwa alquranu qur'an. Rasulan lan Allah ya nurusna rasul tegese Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Mansufun bi fi'lin muqaddarin wa arsala rasulan. Yas tukang maca sapa rasul alaikum ayatin. Lan kula nu seneng mulang. Kenak wiridan rong iso persis Rasulullah. Tenak ke mulang niku ana miripe Kanjeng mergo Kanjeng Nabi iku rasul ku sapa yatlu alaikum ayatin. Jadi ciri utama rasul ku sing macakno Qur'an. Maca Al-Qur'an sing alaikum, jadi ada yang baca, ada yang mendengarkan, dan itu tentang hukum, apa tentang hukum. Maka terusane mubayyinat utawa mubayyanat bi fathil ba, mubayyanat wa kasriyah mubayyinat. Kira kita napa dengan mubayyinat. Kama menika ora takut. Lagi bukti nak mulang ilmu ngene iki, iki bukti nak tentang mulang ilmu. Liukhrijal ladina amanu wa amilus solihat minaz zulumati. Ya contoh gampang ngene, rungokno tenan, betapa barokahnya ilmu. Dan ini tidak tentang semaan, tidak tentang baca Quran sendiri. Dibacakan ke orang lain dan murni hukum. Misalnya barokah iddah ini tadi kan tentang apa? Iddah. Misalnya enggak ada iddah, wis bayangno bojomu ayu, wis rasa bayangno elek. Elek kan faktual, bayangno sing ayu. Ki di bojo ayu Sri misalnya jeneng. Nah, bengi iki mbok pegat. Iki kan dino Rebo ya? Rebo mbok pegat. Utawa ke Rabi Sri bojone wong. Ketika kamu rabi idahnya belum selesai, ana manine zaut awal. Ana manine zaut awal engko wis rabi wis ngebet langsung mbok kelonine. Walhasil delalah sing lahir iku manine bojo dhisik. Kaya apa kowe ngrumat anake wong. Ibaroke ada idah kan kepastian rahim bojo sing mbok rabi ku ora ana manine wong bersih. Betapa barokahnya Islam. Lho misale ra ono Islam terus rabi terus kowe dhewe skere ngrumat anake wong. Raine ra mirip kowe, kelakuane ra mirip kowe. Kudang kowe abah. Waduh. Waduh. Lah anak kowe kiai diundang Gus disangka anakmu. Padahal ora. Wah, lara-lara. Tapi baru kayak ono ida, iku jelas iku anakmu. Mergo ketika mbok rabi rahimnya wis bersih. Maksude Islam kudu ngene iku, nguntungno wong akeh. Mesti nek wis rabi sing mbok rumat yo anakmu. Lah iku jenenge semua itu keluar dari masyakil, semua keluar saka muskilah, saka problem. Yen nek Quran mbok waca tok lan dhewe mbah munung Islam nang Quran mu tilawatan, ora imaman wa hujjatan. Tidak boleh. Semaan ya tetap semaan, tapi ku dono ngaji ngene. Ngiling-ngilingan semaan niku ibadah bitilawah. Mang maca Quran niku ya ibadah. Tapi untuk keluar minaz zulumati nanti ora ngaji ngene. Ngaji mbek wong alim maksudku. Ora mbek mbalek gak ora cukup anak. Nak masalah ngaji hukum mbek mbalek gak ora cukup. Oh, itu. Sing muni sing blas kok hasud. Gak cukup, Mas. Masalah mbalek lah ora duwe lho, nyali nerangno idah ora duwe. Tekone majelis ngaji ibadah roh raine ndekne ibadah. Gak ngarah Mas Denali misale jajal lagi pidato ngene ning Batam misale. Dados idah ni wonten kalih. Iya. Wonten sing disebabkan mati, wonten sing disebabkan cerai. Nak sing disebabkan mati mulai kabeh yakin. Lho gak dinyali. Ngomong apa? Oh, tolak ku wonten kalih, roci kalian bain. Mak bain ngeten. Nak wong alim hebat, wong alim keramat. Nerang nang ngono iku iso gelem. Lah kramate men ayo tetep payu. Ya kok ngaji ini kan ngaji nang bingung iki yo payu enak wong alim. Lho padahal yo wong alim tetep keramat. Lho wayahe ngene, wawan-awan bisa ngaji.
jam turu yo ngaji, jam bingung yo ngaji. Lho nek agak keramat. Nerang nerang no hukum. Idah ngene ngene ngene. Wong pure ngaji. Wong bingung, wong numpang ngaji kabeh. Ngene ditagihan. Jajal pikir umpama ora ana idah, jajal. Kowe iku ngeloni wong sing ngene sing ngono iku sono manine. Zahud awal wong ini. Bareng lahir ngundang kowe abah. Kaya apa sakitnya kita? Ruwet ro. Saya baru kayak ono idah itu selesai. Kan sing bangga to ambek Islam, ojo bangga ambek penghasilan. Yo sing bangga ambek Islam, ojo bangga ambek penghasilan. Dari jual Islam. Sing seneng ambek agama iku kula niku masya Allah matur wonten anjen ambek Islam mau. Upama ora ono idah itu kayak apa? Ora idah kan enak. Terus Allah nak gawe idah Mas, polane iku mesti 3 bulan, 4 bulan, 10 hari atau waktu hamil. Mergo itu pola sing mudah dikenali no. Misalnya gini, ada perempuan pembohong. Ada perempuan. Dia sebetulnya hamil dari zat awal. Ngono ini dawuh awal ora dawuh aku. Dia sebetulnya hamil dari zat awal. Tapi kalau dia ngaku hamil idahnya lama. Karena hamil kan harus waktu hamil. Terus nang kesusu rabi munib misalnya. Nah, butuh macone ora butuh donyane misalnya. Allah itu mesti gaya pola itu ya, idah kan kemungkinan kan apa yang walaiya isna menal makhid kan 3 bulan lam yakidin ya 3 bulan mutawafan anda itu 4 bulan 10 hari walawat ulhamli kan bisa 9 bulan, bisa 6 hari, bisa kayak mau sing kasus mau ya BAMU kan lagi lahir langsung selesai kan. Nah pengiran gak barong wedok sing pembohong Mas, wala yakhilullahunna ayyaktumna ma khalaqallah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Logikanya gini. Ada perempuan dengan zat awal itu dihamili. Posisi jelas hamil. Kalau dia maklumatkan hamil kan idahnya nunggu waktu hamil. Maka dia pura-pura tidak hamil. Nah, dengan pura-pura tidak hamil kan dia idahnya kan hanya saga salah satu kuruk dulu. Ya polanya ya, ya polanya bisa 3 bulan, tapi kan resminya salah satu kuruk. Kan 3 kali masa suci. Polanya rata-rata ya 3 bulan, pola lo ya. Paham? Kan bandingannya kan kalau ngaku hamil harus nunggu 9 bulan. Kalau ngaku datil akro, polanya kan sekitar 3 bulan. Polanya lo ya. Tapi Allah saking pinternya 3 bulan juga pola. Karena tadi, nak banyak faktor hamil kan harus blending. Lah nak wis ketara blending 3 bulan kan wis jelas idae watul hamli. Munib lah kan mundur. Lah opo rumah tanahe wong kan ngono. Ayolah mundur nek ya. Gak sale wayulah wis mundur tetap mundur Mas. Wis blending tetap. Tetap mundur. Wis ayo suge. Mundur. Mundur. Kowe ya kaya. Mundur. Iki lho Peter, tindak sih lahir. Ditunda. Nah, gue mundur apa maju? Gak maju, ayo suki. Maju. Tapi tetap ngenteni lahir kan? Tetap kowe siap karena anak iku dinis banten niku ora siap kan? Nggih. Gak siap. Ya penghasilane no. Iya. Sementing aku kepengen kue KBU bangga mbak aturannya Allah. Dan kue ngerti nak hukum Allah itu terbaik. Makanya kulon yo rasa seneng ono alasan kita abut tak abut tak. Kulon rasa senengnya bener hukum dilakukan karena takut. Ini buat pangeran diregani. Masuk pangeran dia aturan itu orang nak hikmah, orang nak maslahat. Ini maslahatnya baru atur rohmi. Kita orang rumah tanah uang, orang anak uang udang kue abah. Ya lucu tuh Mas, kowe kafit-kafit tenan diutang obah-obah nang bocah ra ini ra mirip kowe blas. Bau beling. Kan yo sak akeh. Ora podo blas aku-akuane sak ra ini tuh. Utang wabah pas kowe tablek. Ora ro aturan blas ngundang kowe wabah. Pokoknya hebat, Quran itu hebat, pokoknya Islam itu hebat, kabeh itu ditoto. Nah soal alasan kita agut, ya kita orang Islam pasti ibadah itu demi
tapi regan ya. Maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan itu regan. Untuk terus gak roh pikiran itu wah menurutkan kira penting-penting pikir ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas kepengin turu sinau, nang akhire ra turu sinau. Pangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Iku ya seneng. Mesti paling gak nak ketemu Allah hak kene donya opo? Mbakas hukume jenengan. Kan penak. Misale gitu. Ora donya opo? Mbakas makhluk. Bebas sing donya wae sapa? Bocah ora gila. Tujuannya Islam itu liukhrijal ladzina amanu wa amilus shalihat minaz zulumati ilan nur, ya sudah berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tas'alum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih terus. Misalnya nikah itu seneng kan kowe entuk bojo anyar iso ngloni wong anyar seneng, tapi terus dibebani anake wong yang kamu mengira itu anakmu sing mari masalah kan. Kecuali dari awal rodogo anak sito kan jelas. Wong tetara ni bapak awal kan. Iki ora onok sepir, masing kue gak roh. Bareng lahir, kue wali matu tasbih udah gue safif sema anjebulir anakmu jajal. Bok kudang lagi lahir kan rong ketoro. Mirip bapak iki tapi kan rong. Bareng suwe-suwe, lulu. Kok ini isen ya? Kok tabangnya ini? Alhamdulillah telah kita simak dan telah kita tonton bersama kajian ilmiah Gus Baha atau Kiai Haji Bahauddin Nursalim. Nah, semoga kita mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nah, jangan lupa ya tinggalkan like, comment dan juga share sebanyak-banyaknya. Terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.